Alhamdulillah bengi awake dhewe timbalan masyarakat ngerobyong dusun ngerobyong desa Jiwo. Kelurahan Jiwo. Bang Jiwot nggih nganu nggih. Hadir nggih. Dusun sampun wayangan lho, Mbak. Anu kelurahan kapan, Mbak? Alah sesuk ben. Apa, Mbak? Nggih, Mbak. Lek mboten wayangan rugi, Mbak. Rugi jenengan. Rugi. Sing rugi sapa, Jung? Ya aku karo kanca-kanca. Iya. Oke. Aku ngerti. Awakmu rono iki asline ya. Awakmu ra nekoni Mbah Lurah. Asline nek Pak Tentara ning kono ya. Tapi aku wedi Pak Babil ya. Lho ada Pak Polisi dan Pak Tentara. Pak Tentara. Mesti nggawa Pak pistolku double apa ora? Ya mesti double nono. Enek laras panjang karo laras pendek. Iya. Nek laras panjang Nek laras panjang bedil mak. Duh awakmu nih klepek. Nek laras pendek. Mak tus nih. Oh, Oke, satu tebang ini caos kunjuk dumateng bapak-bapak panitia ya. Dipadegani panjenenganipun inggih menika Bapak Edi Sukamto. Ki langgam ya ayo. Yes, ya. Sore mang nuwun sewu ra iso cek sound. Mari mulai sore wis acah wis. Dipadegani Mas Juju karo Bapak MC sing kondang ki mangga ayo. Rapi yang luar biasa ya. Oke, matur suwun. Satu tebang iki caos kunjuk dumateng bapak-bapak panitia dipun pandegani panjenenganipun inggih menika Bapak Edi Sukamto. Yuk, Sekar Gadung Indonesia.
Mugi katuraken sedaya band Indonesia sekarang Indonesia ingkang saking kota Bendo, saking kota Dayu, saking kota Teko, Garut, atur selalu prahiku, saking kalian konco-konco sekarang Indonesia. Inggih matur sembah nuwun Wong Ayu. Satu tebang kaos kunjuk